Manunggal Tri Sejati memang untuk Anda. Asoy wes suwe mendem rasa jroning dada nanging aku arep sambat karo sapa turut tansah kelisian arep mangan radoyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara kembang melati tuwuh ning gunung lawu ati ayem yen lagi nyawang semu kaya apa bunga rasa ning atiku bisa ketemu lungguh cecer sliramu MTS Bola Negeri Salvela Bajari Siga kembang melati tuwuh ning gunung lawu ati ayem yen lagi nyawang semu mung kowe sing ana sajroning ati tresnaku iki tuwuh